dalang iki lho. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Katok 35.000-an. Mama kilo. Pedan. Asu. Siwang rene. Sabar. Kowe nyawang ora iku to, Bro. Lah jenengan keliling ae lho, Pak. Kowe demen ora tak liling? Aku lili. Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kire. Pokoke iki ning gone Pak Hari ora kajek. Tiba haus aku. Bopo Hari Pristiono. Amin amin. Wah, regeng suasanane, Mas. Saestu Anggih. butuh niku akan menjadi satu suri teladan dan percontohan bahwasanya masyarakat butuh yang selalu guyub rukun sayek saiko kapti Nggih. duduk sama rendah berdiri sama tinggi tidak membeda-bedakan atribut pejabat ataupun masyarakat. Siap. Ini yang ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat yang menjadi satu percontohan seluruh desa-desa sekabupaten Kediri. Tepuk tangan untuk Bruto. Wah, hebat. Malah beliaunya Bopo Kades ki wis 3 periode lho, Mas. Alhamdulillah. Wis sukses cara anune wis finish. Amin. Ya. Saya nderek bingah, Mas. Pripun? Nderek bombong. Pejabat niku yang kepengin awet, ojo mengidealis dengan apa yang menjadi hak kita sendiri. Tapi harus memprioritaskan bahwa bagaimana hak penuh untuk masyarakat. Oke pejabat sing klambine apik, sing gawe jas, dasinan, sepatune gilap, ning nyatane ya sik gelem mangan duite rakyat. Iya. Niki Mas. Iki wis mulai tertata rapi, Mula Mas. niki satu percontohan. Kenapa Mbah Lurah Heri beliaunya selalu Pak Hari. selalu awet mengemban amanah wonten ing pucuk pimpinan butuh sebabipun menapa? Napa niku? Tidak idealis, tidak mementingkan golongan tapi tidak mementingkan pribadi sendiri tapi mementingkan berbagai golongan. Iya. Niki Diayomi kabeh, leres. sugih miskin, asor lan luhur kabeh direngkuh dadi warga masyarakat yang Masya baik. Allah, penjan persani penjenenganipun. Ah. Sugih ya ora malih, penak ya ora gelem dangak. Akeh bondo ya ora pamer dodo. Gusti Allah niku seneng ngeten niki kalian umatipun. Berbagi kebahagiaan ora ndadak duwe pamrih, wong sedekah ya ora duwe arep-arep sing muluk-muluk. Tapi menjadi pimpinan desa itu harus mutlak bagaimana hati seorang rakyat untuk mensejahterakan masyarakat. Iya. Wah, Niki lho Mas. melu ngomong to, Mas. Mboten sah. Sawake dhewe iki Mboten sah. serumpun sepenanggungan jare. Kersanipun mendel mawon. Sebabe Wong niku nek gelem ngomong, gelem guyu berarti nandake wong sehat. Wong ki nek gelem guyon karo kancane, gelem omongan karo kancane, dudoke yen pikirane waras. Nek wong kok ngadeg gawa mik meneng gak omong berarti wong lara. Oh, ngoten. Ngono lho Mas. Deleng nek panjenengan omonge banyu milih Loh, ora entek. karena saya sehat, karena iya. waras. Mula kula niku bagaimana untuk bisa mengedukasikan sebagai pelaku seni. Iya. Kula sehat, panjenengan wit lenggah sonten wau ngasta dalang. Sulukan jejer nganti tekan bodolan lak kepenak. Iya. Sehat. Dadi Kok enek seniman, blangkonan, surjanan, jarian meneng ming lolak-lolok. Iki berarti perlu dipreksake. wong nggih. Ngono lho Mas. Kuwi sajane sindiran, Mas. Oke. Lek ngono ki ndak krasa lek disindir berarti saya parah. Ora kok krasa, ora kok parah. Pancen dagelan ki enek sing budek. Oh iya. Wah, sampean ora ngerti kok. Kabeh niku enten dalane dhewe-dhewe. Nek panjenengan ngendikan wiwit sonten ngantos wau, ngantos mangke dumugi enjang. Mesti jelas apa yang disampaikan, omongane akeh mesti bayarane yo akeh. Lumayan. Kula nggih ngoten meri kali panjenengan. Mula kula mencoba untuk berbahasa, berdialog, mula iso berinteraksi, pengen kaya panjenengan ben iso duwe kaya sing akeh. Oh iya. Nek meneng.
Iya dicocokne karo le meneng. Meh meneng. Berarti bayarane Wah, sithik. oh iya. Obah kuwi mamah. Iya. Ngono lho, Mas. Dadi Bener. ngono kuwi, obah mamah, obah entuk opah. Apa nek wong meneng entuk opah? Oh iya. Wong meneng kuwi gendeng. Oh iya. Ngono. Gendeng ra apa-apa sing ning bayaran. Lho kok bayaran pripun to? Lah wong sampean ki wong padha-padha sedulur sinara wedi. Kok ya ora melu piye urut rembung apa piye? Ya Urun ngenteni. rembug. Ya ngenteni wong ya jenengan ki sik bage binage. Lah terus? Sik jagongan, Klek kula nyelon-nyelong kok dikira aku ki wong sing kurang sopan. Ora kok perkara Ya, mboten ora. sopan. Ya aku yo kalem-kalem ngenteni jedahe, ngenteni lerenmu. Lek kowe wis kesel omong, ganti aku sing ngomong. Ngono lho. Lah saiki kula pun kesel, Mas Eko sampun kesel. Sampeyan karepe ngomong Saiki napa? cel omongne apa? Aku yo wis kesel. Loh. Lah urung apa-apa kok kesel. kesel iki lho. Lek iki mau ora omong rumah samu iki. Lah tapi kerja urung kok. Lah kowe keringetan, Mas Eko keringetan. Mas Kitik harus mengutarakan apa yang menjadi Keringetan apa mergo kerja wong ki sumuke kaya ngene. Iki ora ngerti. Hei, Mas Kitik wis ngendikake. Nggih, Wis nggih. matur tentang Mbah Lurah Nggih. Hari iki piye. Aku ya wis omong, saiki sampean ngomong Pak Hari iki piye. Pak Ri. Loh, lah iya maksudnya bagaimana? Lingguh lho. Loh. Iki mau wis penjenengan Mas Kitik wis ngomong to, Pak Hari iki ora ora Ya ini mboten sombong. oh, ora ideal. Paham. Ora idealisme. Paham. Maksudnya sampean digeret, Pak. Digerek kirik mas aku ya. Iya Digeret. to bahasa ngene kok ora ngerti. Yo sing ngalus no, bahasa iki sing Oh alus ini digerek. berarti posisine Mas Eko dirawuhke njur entuk mandat saka penjane Bapak Hari. Kuwi karepe sampean dipangku Pak Hari supaya Dipangku aku iki purel wis aku iki. Kok dipangku gendeng jane iki. maksudnya disuwun keringetmu ben Ya nyata persen. Angel aja. Omongmu ene mana? Mas rendah. ini Wes. yang rawuh ini beliau-beliau yang Paham. Lek kene iki sabaku 10 tahun kepungkur sabaku kene iki. kok sobore niki. Butuh ki sabaku kene iki biyen iki. Oh srawungmu karo piyayi mriki. Biyen 15 tahun kepungkur rene iki bendina Mas aku. Dagel. Loh, sosialisasi. Kok rumah aku ora mu. Sosialisasi nopo? Kene iki biyen pasar manuk, biyen. Pasar Kroto. Ah iya, rene iki manuk tok lho lha iki. Kok Tapi sing ah, wis yo wis. Loh, tapi Yang gini lalu loh. biarlah Loh, berlalu. tapi gini loh. Kemarin adalah kenangan, hari ini tumpuan dan esok itu adalah jawaban. Saya paham, dulu itu non sewu. Mindset atau brand. Butuh niki non sewu. Ranutut sampe. Berarti susu kok piye. Mas, bahasa Inggris itu sekarang memang harus ada ekstrakurikulum di dalam pendidikan sekarang. Dulu tuh mindset orang tuh kalau sudah mendengar butuh, itu non sewu. Ngriki niku non sewu. Saya paham bahwasanya kene iki biyen lho ya, biyen. Maaf. Dulu tuh biyen ada lokalisasi, Bos. Tapi alhamdulillah setelah perkembangan zaman, di sini masyarakat mindsetnya bukan lokalisasi, tapi di sini adalah desa sing gemah ripah loh jinawi, orang bedak-bedak ke sijilan sijine, warga masyarakat sing rukun ayem sejahtera. Amin. Lokalisasi pun tutup, Bos. Tutup wong bojone. Saniki pun tutup, saniki pun online. Apa? Online. Aku tiwas bangga. Ini ada Bapak jajaran TNI, Polri, beliau-beliau yang berkompeten sing Gini loh. nyapa? Online tuh ngon sewu. Kalau sudah kita berbicara online, selagi kita tidak mendownload aplikasi itu, just kan aman toh. Aman. Ya ora? Iya. Ya ora? Aku ora tau mudeng kok. Ora paham kowe. Aplikasi ijo micet ra roh kowe. Open BO ora mudeng kowe. Ngono lho. Anu COD to? Open BO. Biyen saiki ngono kuwi ning non sewu. Sekarang sudah bersih. Alhamdulillah. Sudah bersih, butuh menjadi desa yang aman, damai, sejahtera. Pak. Indah. No. Keindahannya ngeten iki butuh, Bos. Enek turan siji dek wingi. Ya kene ilang turah siji ya dirabi iki lho saiki. Lebih matamu. Ya. Bojomu.
Iya pancen bojoku mbien cah kene. Asli mriki ngoten lho. Tapi alhamdulillah, Bos. Pak Hari, makasih Pak Hari. Nun saya walaupun astane lagi sakit, saya berdoa mudah-mudahan cepat sembuh Pak Hari. Amin. Ini Nun Sewu ini yang bisa dinamakan bahwasanya perjuangan beliau sebagai Bapak Kepala Diesel. Bapak Kepala Desa. Ini prioritasnya pengorbanannya demi warga masyarakatnya. 3 periode ora gemen-gemen loh, Bos. Iya. Biasanya Biasanya itu yang pendek. Iya, tidak waktu yang pendek. 3 periode ini 15 tahun. Kalau satu periodenya itu 5 tahun. 6 tahun. Lek 6 tahun berarti kan 18 tahun. Ada perpanjangan 2 tahun. 2 tahun berarti hampir 20 tahun. Kalau kita bisa menganalisa banyak warga masyarakat, banyak pejabat desa sing nuwun sewu sok-solo ngonyol-ngonyol pengen dadi dijokne, pengen-pengen sekolah didawakne jabatane. Tapi beliaunya sudah terbukti bahwasanya kepemimpinan beliau itu baik, ora sandadak nonyol-nonyole ning sudah dipilih oleh warga masyarakatnya. Hebat, tepuk tangan untuk Bapak Hari. Hebat, Bos. Kowe kok dengaran penemumu apik Loh, le? iki realita. Kita itu seniman berbicara realita. Apa Dan dulu beliau- satu bangku gitu sama Pak Lurah? Ya ora mungkin aku dadi lurah, wong aku nyalokne guru kunci maite demo lingrane. Maksudnya itu satu angkatan, satu lete. Ya saya paham lah kalau Pak Hari itu sebagai lurah yang bijaksana itu Pak Hari. Oke. 3 periode ora gege mongso. Biasanya sosok seseorang yang mempunyai jiwa politik itu mempunyai ambisi bahwasanya jabatan yang lebih tinggi. Biasanya ngono. Nggih. Eh, Jayuh lintang. Iya, iki logika. Biasanya iki lek wong sudah berkecimpung di dalam dunia politik, itu biasanya ingin meraih sebuah politik yang lebih tinggi. Di atasnya. Mbah Lurah biasanya kadang-kadang pengen jadi camat, Camat munggah meneh. pengen jadi Sekda. biasanya sektam. Kalau camat atau sektam udun ya. Camat sekda. Kadin ngono Nah, ya. ngono. Tapi alhamdulillah beliau tidak mempunyai ambisi dalam dunia politik. Kowe aku ngerti kok Mas Sarah tujuane iki. Pripun? Arep diwerehne ning aku iki aku jane sadar kok. Karepe bar lurah terus karepe dadi bupati ngono to masamu to. Loh aku rasa ngomong awakmu sadar loh. Arepe ngene kok mlipir-mlipir kok camat. Ini Lah membahas ki Mbah Lurah. bar lurah ndak iso. Aku mbahas Mbah Lurah ki lho. Bar lurah ki ndak iso ning camat, mergo camat ki PNS. Mbah Lurah itu sektam. Mbah lurah Sektam. mlayune ning DPR utawa bupati. Ngono lho. Jabatan politik. Lah kowe iki mbok langsung ngono iki Mbah Lurah ora pengen muluk-muluk. Beda karo iki arepe ngene lek angel kok eram. Wah, angkungamu. Kaya tersinggung. Sama Aku tersinggung, Mak. Loh, nuthuk lor kena kidul. seniman ki harus perasa, Mas. Nggih, nggih. Dadi ora disinggung nyel. Rasane kudu Rasane, kritis. heeh. Iya, iya. Loh, nyatane aku mbiyen yo njabat 2 periode terus arepe ngancik ke atasnya. Lah. Ndak dadi. Ya toh, arek kok nggih bano kuwi. Loh, ora. Ini bahwasanya kita bisa memberi suatu contoh yang hebat. Ngono lho. Contohnya lagi. Heeh. Contohnya. Iki tak contoh nyatane aku yo ora maju, nyatane wis 2 periode wis tutup. Lurah 3 periode dan warga masyarakatnya sejahtera. Amin. Iya lah. Ya. Iya ora. Bangun desa. Bangun desa. Ketok infrastrukturnya ya Jelas. Tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Masyarakat sing etan ya makmur, sing kulon ya makmur, sing lor ya makmur, sing kidul ya makmur. Itu insya Allah itu yang akan diprioritaskan oleh warga masyarakatnya. Ah iya. Tuh, itu loh bos. Pak Hari. Ah. Pak Hari ini lek basa Indonesia, lek basa Jawa ini dino. Oh iya iya. Heeh, dino. Hari ini ya dino. Dino. Mulai saudara ini Pak Hari. Haki harapan ke depannya setelah beliau itu lengser menjadi lurah, insya Allah generasi penerusnya akan meneruskan program-program terbaik untuk warga masyarakatnya. Tongkat estafetnya Harus ada. Oh iya. Rino wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ki lho. Wah, Mau sik meneng. Ki nek kadung ngomong ngene iki Wes to. Pokoke batas ana, mik sak jam tok pintere. Engko bar kuwi goblok neh. Pak Ari, ora usah diteruske ya. Pak Ari ki garwane Bu Lestari. Lestari, Bu Lestari uncek ana. Oh, aja no kampungi Pak Hari aku. Lho. Lek Bruce Tari tahun saiki priyo? Maksudnya, lek Pak Hari ki mang kan hari ki piye terus kok omongne Riki piye kok terus saiki lek Bu Lestari ki jerone piye deloken. Ngono lho. Wong jerone bojoku ora tau tak delok iya. Maksudnya ki di dalamnya Bu Lestari itu enten nopone. Usus. Iya ta, Comi balik goblok. Oh. Mau kaya pinter-pinter. Gedak ngono. Makanya tak wae kesempatan. Maksudnya Mas Eko, Bu Lestari itu sama dengan Pak Hari. Sama-sama kamu maknakan. Ya. Makna
nama membawa doa. Ya. Nah, itu Belestari itu apa? Ngono lho. Lestari. Lestari. Les. Lestari. Les menika saka tembung nun sewu. Les ki lestari widodo ing sambikala. Oh iya. Ana gandengane. Gandengane. Taki tatak. Dadi wong wedok ki kudu tatak karena persamaan gender itu sudah diterapkan. Emansipasi. Emansipasi. Lestari. Riki ringan. Tegese ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Bu Lestari sebagai lurah ora dikepnok ning omah, ning dadi kebutuhan masyarakat duwe gawe, beliaunya tetap hadir. Ya, sebagai Ibu lurah. Ibu Lurah lan ketua PKK. PKK. Bojomu dadi bojoku ki termasuk anggota PKK-ne Bu Lestari lho, Pak. lho. Seminggu ki PKK ping 5, Pak. Weh, Lah ya kudune 1 minggu 1 kali atau Iki 1 ping bulan 2 kali. 5. Sampai aku pogel lho. Mosok PKK bolak-balik aku yo. Terus mbok omongi bojomu. Bendino dipekek-pekekne aku yo. Kowe kok tak tunjuk tenan. PKK yo bendino kok PKK terus. Wah, kesuwen lek saking kerepe wong Jawa kan pekek-pekek ngono. Saking kerepe PKK ngono kuwi. Layak bojone ra iso mlaku kok iso. Sama aku ngesot ya. ngomongnya saiki rada langsing bojone Mas. Wes langsing. Bojoku gedhi Pak biyen. Bu Lestari itu Bu Lestari. percontohan. Bu Lestari. Penjenengane beliaunya anu Mas rada geram Mas mau. Oh niki mau nggih. Mboten enak badan. Insyaallah enggal dangan, Pak. Amin. Lara niku gampang. Piye, Mas? Lara niku gampang, sing penting awake dhewe ikhtiar budidaya lan ndedonga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo kula niki ya lagi lara Pak Eko. Kene Lho. Nun sewu. Loro jero apa loro njaba? Coba Pak Eko, niki nun sewu ini sudah ada gejala-gejala stadium 4 iki. Lho njaba kok teko stadium to Mas? Stadium 4, Pak. Apa kuwi? Apa iki? Lara udun. Tak sampean ki tak rungokke tenanan terus dimirengke piyai kata lho. Iki parah wis gedhi mlenos gedhi. Sak ndok asin lho. Gedine iki. Lah wong lara ubun. Sik to. Udun kok sak ndok asin terus matane udun sepiro? Giyel di bos. Sakmene lho, mentek lho. Linggohe ra iso, Pak. Linggo, saiki linggohe ra nggih bokong. Ngendas akrobat ini. Kok saiki dinyuwun pirsa Pak Eko. Linggo iki. Udune ki lho matane sak Gedhi. pira? Eh? Matane sak pira? Matane iki sak dasmu. Apa Kok yo rumah sak saya, ngono ki lho kok iso. Udun. Ora pangapunten. Nggih. Secara medis itu lah kamu cepet ndang Ya ditangani. sudah dong, saya itu sebagai pria yang sigap, suami yang sigap, langsung soremu tak goleng-goleng dokter. Masya Allah. Wes, Ketemu. wes ketemu. Jare Jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Lho. Piye to bocah iki? Jarene lara. Lah iya bojoku ki lara. Terus? Soremu tak goleng dokter ngono lho. Lah iya jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to Mas? Sing lara iki bojoku teko dokternya lara apa piye to Pak Eko iki? Sing lara ki bojoku. Lah iya. Lah maksudnya iya. Pak Eko ki sampean pun mriko. Oh, wes. Terus ketemu. Ketemu dokter. Kali doktere. Wes ketemu. Nah, sing dimaksud Pak Eko Lah, jare doktere lara apa? Dokternya sehat ya, Dik. Sing lara bojoku. Ngono lho. Maksudnya ki ora kok terus larane dokter ora. Doktere kuwi lho omong apa wae. Oke wong rong dino rong bengi karo bojoku kok. Kowe kok tak tapuhi lambemu lho kok iso. Ngene iki yo didelok to kok iso. Oke. Wes, tapi alhamdulillah pun plop anu akhirnya diobat, Pak. Karo dokter iku wis salep, engko lek wis ngono dioles-olesi Mosok salep to. salep. Mosok yo ora nek Ya nempel karo kapsul loro. Kon ngombe sedina ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Dadi Iki bleset sing meneh. kupingmu bosok lan. Ora kok bosok. Rungokno lho. Lambemu sing bleset. Lah iya, karo dokter diwehi pil karo kapsul. Dua jenis. Dua jenis kon ngombe sedina. Anjurane kon sedina kon ngombe ping 3, isuk loro, awan loro, sore lore. Pangapunten Mas. Kok yo. Sing bener ki isuk loro, awan loro, sore loro. Lah iya to, isuk loro, awan loro, sore lore. Isuk loro, awan loro, sore loro. Sore loro lah ngono lho. Sore loro. Akhirnya mbok olesi. Olesi lek wis bar diolesi kon Pas notot. ndi Mas? Pas ngentine? ya pas cengle kene. Ya udune kene lho. Mbok urepke. Iya tak urupne tak olesi set. Lho, mbok olesi lak kena katoke no. Ya karek tak plorot ning ngene. Mbok plorotke Mas. Ya. Masa, lah pokoke bojomu lak wireng no kuwi. Kowe karo pokoke bojomu. Kowe karo Ora, biasane. layar saiki katanya dredet kabeh plorot. Loro masaku. Oh, iya ding nek Pak iku. Terus akhirnya mari ya Mas. Mari akhirnya kon ngoles-ngolesi bokonge karo udune. Bar ngono kon mlotot matane ben metu. Terus? Akhirnya bojoku tak oles-olesi, baru tak lumahne matane tak plotot. Saiki Oh, sembuh. saya mau PC gini stok ini. Astagfirullahaladzim.
Sampeyan iki 2025 kok ora cerdas iki pripun? Nyapa to jane iki yo. Dokter iki anjane kon mlotot matane ben metu. Wis sak mlotot. Dimaksud pi kon mlotot nggon jero udun nika enten motone. Udun nek motone lho. Udun ki angger nek wis diplotot jerot motone metu udune kempes. Berarti udune nek motone. Ning ndi kon udun nek matane. Ngono ning pasar Sambi gawe nek bakul kacamata udun. Kok cilik no riben. Iki kok omongane kon. Terus gak ya Mas? Mo, Mlaku-mlaku karo guyon. Tetembangan sinten-sendunan. Tetembangan iku isone sinergi. kok mergo syukuran ki sini mek seneng karo seneng. Saged nembang to? Oh iya no. Karena ini kan syukuran. Oke, yo. Ya paling tidak ben saya barokah. Oke. Ben saya berkah. Hmm. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek wong sing sapa kersa selawat niku bakal ditambahi nikmat. Amin. Ngoten lho. Raketang sithik ya ben krana enten nikmat, bengi niki lak ya ngentekke ragat. Nggih. Pangajape ben slamet donya akhirat. Amin. Nggih. Ngoten. Yo. Cobi aminor e Gus, cobi Gus. Aminor. Oke, iki aku wis ngene iki. Pak Adi sehat ya Pak Adi, Ibu ki sehat. Pak Kapolsek. Sehat selalu Pak Kapolsek. Kayak wis akrab sama Pak Kapolsek to. Pak Kapolsek mriki yaine sik mudhun. Sambi iki Kapolsek Sambi ya. Pak Agus. Pak Agus. Komandan. Masya Allah ya. Anakmu jare mlebu angkatan dek iki. Ya ning Polsek Sambi kene. Polsek iki polsek keras. Keras. Lah iya ning Sambi terus kono dicekel ning kono rono. Loh, kok nek sambi kecekel terus digone keras ki lho. Nyopet anakku nyopet. Matane. Awur ewe. Tapi Pak polisi itu paham dengan undang-undang, paham dengan dasar hukum. iya yo ora paham nyapa Nek dadi polisi. anakmu nyopet, kuwi nek cara digoleki secara hukum KUHP, itu paling tidak 363. Nyolong ya? Iya no, 363 atau 362. Kuwi padha karo pencurian. Iya. Ngono. Apa beda Mas? Non? Kok pasalnya kok loro? Loh iya ada 2 pasal, biasanya diambil siang atau malam. Oh, Ngeten iki kaya awake dhewe. Maling nek sing malam yo. Wen. Iki maling kok skincare jadi. Iki ora gelem sinau. lek nyolong awan ngono kate pasal apa Mas? Biasanya nggih 362 nggih, Bos nggih. 362 bisa. Oh, lek bengi 363. Wow. Ngoten. Lek sore Oh. 521. Apa kuwi? Pakan pitik. Kan gerucuk. Kuwi lek anu pasal pencurian, lek judi Mas. Judi itu kalau nggak salah 303 KUHP. Leres Dan. Iya, Oh itu. Awake dhewe ngeten iki nek diceluk. Kok ngerti to Mas? Kok nganti awake dhewe mbleset kadung napa Mas BP. ngerti pasal-pasal kok Loh, Apa lho tau di penjara iki yo. iki lho sing nebus. Nganti saiki ra mbok sahur. Masa tak dipenjara tenan Mas? Uang Tahu. Mas, ngene Apa Mas. judi? Judi biliar. Oh. Biliar kecekel. Heeh. Akhirnya neng Surabaya, Hmm. neng Polsek Mendut. Ah, mendut, polsek mendut. Lho ini lak bangga, aku rutan kelas 1 Jawa Timur lho. Hmm. Medaeng lho. Raine apa? Ora iki serius, takok tenan aku. Berarti iki kecekel ning polsek mendut, Mendut. terus Akhirnya dilayar ning gone di sini Medaeng. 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 Telung wulan. Ndak kok endangi. Tak endangi, Bos. Hebat, dulur. Oh, Piye sik kok posisi kok endangi? neng jeruji. Heeh. Terus mirang-mirang ke Adi. Kowe yo ndak gawane apa-apa. Wis to mbok teko iki malah privasiku malah di. Loh, golek-elek. pengalaman lho Mas. Lah dhek ngonceki aku dadi bupati kae bolak-balik kok. Aku yo pengen terus pengalamane kok. Oh, terus piye Mas? Sejauh itu kalau sego padang aku. Oh, ora ngerti. Apa ndak dijatah ning LP Mas? Wong iki nek Gata. wong iki nek ra tau ngaji kaya sampean. Lek anu ya, tak wae dhuwit ya. Ah. Iki tenanan iki. Heeh. Dilebokne ning kolor nih, Bos. Heeh. Ini, dilebokne ra ngono kan dijuki koncone. Heeh. Biyen iki, biyen. Heeh. Wah, nomor akhirnya di Medaeng. Heeh. Neng rutan kelas 1. Heeh. Wah, jos ya. Wis, Jos. Jose piye? Uru. Panganane mek kacang karo kangkung tok. Ah mbok nembang mawon. Iya, selawat piye, selawat. Iki mung selingan. Liku-liku kehidupan itu beda-beda, Mas. Pangapunten. Bersih dari kriminal. Aman. Kowe- golek SKCK aman. Sampean boleh berbicara seperti itu. Yen mirengke para dawe arim ulama umarok budaya. Uang ki akeh lho saiki. Yang berpredikat sok kala apik ning nyatane jerone elek. Sok kala ngaku kiai ning nyatane ora kaya kiai. Ah. Sok kala kowe ki iso ngaji ning ora ngerti kitab. Kuwi akeh.
Mula wong kuwi aja sok nun sewu. Wong elek kuwi sok kala iso duweni penemu sing apik. Ning nek wong apik kadang urung ngerti penemu sing apik. Ning sok kala penemune sing elek karena punya tendensi. Kowe ora ngerti Raden Mas Said biyen kepiye? Nun pangapunten ki tak jikuk jeru tenan ki crita ki. Heeh, Mas. Raden Mas Said nalika semanten wonten babat alas wana apa kek Wonowarta. Alas Roban. Anak alas Donolaya. Kuwi mbiyen kaya ngoten leh dadi wong nakal. Begitu insaf pikantuk hidayah, pikantuk wasilah, entuk wejangan, nyatanipun ya iso menep, madhep tawaduk tawakal, kusuk anggenipun manembah. Kula mbiyen kecekel ning jero ora tak nggih sing rena, tak nggih ngibadah, tak nggih ngaji. Terus akhirnya Raden Mas Said memang dadi wali songo ya. Dadi wali songo Sunan Kalijaga. Wali Songo. Nggih. Oh iya. Kuwi lho. Wong dapurmu bandene Sunan Kalijaga iki. Sunan Kalijaga ki ngrampok, maling, brandal, hasilnya didum-dune wong sing ora duwe. Lah wong dapurmu menang 30.000 ndelik lho. Wong tuku rokok ya utilan. Lambemu. Lambemu nek ra ngono ora ndek paitan, iki ngedol pitik kok iso. Bangsane. Ayo Mas, minormu sak pinten, Cobi. Alhamdulillah. Derek panjenengan. Melu Aku piye? Aku selawatan Mas. ora selawatan. Oh. Sidi tok, sing selawatan sinden-sinden sampean karo aku sing nembang sing becik. Iya. Sindene disiapke mike. Sindene. Ben kabeh entuk manfaat. Lho, Ngono. Yo. syafaat. Cobi kuwi. Ya. HP-mu dipateni, yaene mosok wianan karo malaikat Israil. Yo, nah. Ayo. Coba. Aminor. Enduk. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah calon hajah kabeh. Amin. Ngono. Ki engko nek nganti dadi Tadi hajah sampean tak sampean nyusul bojoku. Mergo bojoku ndek iki ya ngulon. Wah. tindak Madinah Mekah. Nek Kertosono. Tak culek mripatmu lho kowe iso. Ki engko nek dadi hajah kabeh jenengmu diganti Widden. Apa kuwi? Ibu hajah Widden. Apa kuwi? Entuke duit saka leh nyinden. Oh, Widden. Widden. Sampean sampe iso munggah haji ganti jeneng aja Pak Haji Eko. Haji Sokeh. Apa kuwi? Sokongane wong akeh. Oh iya, iya. Ngono, Pak. Nah, kuwi kudu dipasne. Coba. Tak pasalna bismillah wabil ahli Rasulillah wa kulli mujahid bi ahlil bari ya Allah wa kulli mujahid musik siap Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah Astagfirullahaladzim. ala yasin habibillah salatullah Allahu Akbar. ala yasin habibillah Pak Lurae asmane Pak Hari Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Pak Lurae asmane Pak Hari Allahu Akbar. Pak Lurae asmane Pak Astagfirullah. Oh ndase Wong dijak Nyapa to kok nembang pakai kok iso. astagfirullahaladzim. Wong jenenge nembang ki paling ora paring pangalembono lewat Lebih mengena. ya lebih mengenake. Ya didelok-delok situasine no. Oke. Oh iya, rumah Bar saku. kula terus panjenengan, kula terus Mas Lutu. Oke. Tapi Aku piye? anggah piye-piye.
Aku iku ora ero lho, Dak, di improvisasi. Mula to HP niku aja sing disimpen ki barang-barang sing ora apik. Lan. Ngoten lho. Dalang nyepres kabeh. Gila. Aku tak madhep sana ya, Mas. Apik lho kaosnya biru, Mas. Ketok gagah ya. Gagah apa malah koyo juragan ndok asin. Ayo. Pak Lurahe asmane Pak Hari. Rino wengi tansah memuji, tansah memuji. Sregep salat lan sregep ngaji. Insya Allah akeh rezeki. Sregep salat lan Sregep ngaji. Insya Allah akeh rezeki. memimpin di desa butuh. Suasana tetap utuh. Tetap utuh. Sik Om, ngono ki terusno kok lali ya. Wah, Cangkeme nerane cangkemku ya. lah kok malah guyu 2 kali. Nembang ki nembang dhewe rasa guyu. Sing guyu ki ben sing nanggap. Aku ora guyu mantan raiku kaya wong guyu lho, Mas. Wah, aku iki kejingan oleh guyu. Desa butuh balik. Melangi. Asem. Cengengesan lho. Ditagap cengengesan. Ayo balik. Memimpin di desa butuh. Semoga desa butuh tetap utuh. Masyarakat tidak pengaruh. Pejabat ya ora angkuh. Masyarakat tak mungkin pengaruh. Pejabat ya ora angkuh. Salatullah, salamullah, Matur suwun penonton sedaya. Matur suwun penonton sedaya. Oh, enak. Matur suwun penonton sedaya. Ndang nembang kok. Kok malah ugal-ugal kaya dolanane anakku. Sing nembang kok Mas Klitik. Aku ganti aku. Gantian, nanti sini di depan, saya di belakang, sampean di tengah. Oh, Nanti malah. sampean di depan, saya di tengah, ini belakang. Nggak nembang kok. Ngono iki omong kok. Biasane Mas bar Klitik Mas Klitik terus aku. Delokan ngono lho. Sing apa sapa? Dioplos. Didelok aku film mau piye? Wotos ya. Ah, sabar Masa toh, aku- sabar. Sing ning ngarepe aku. Karo wong tuwek ki sabar, karo biaya sepuh ki sing sabar. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang sampun tindak ngriki. Hop. Prok. Sedaya duduki. Saya siyuk saya kopok nah. Loh. O ki ya o. Oh, nah. Purwakanthi ki o. Dwi lingga salin Nah. ukara. Ngono lho. Hapsara Hapsari. hapsari, Betara Betari. Dewa. Pi. Nah, rempelo Sekilo 15.000. Ini banyak lamu ya. kuwi tekku. Ya. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang dinten niki sampun kersa. Ya. Bali dalang piye kok Ingkang ngasta nggih budaya. nimbali dalang ya piye kok Gelaraken namine budaya. matur Alon. suwun dateng Pak Polisi. Ingkang sampun Sampun nyapa? Nyapa? Sampun nyapa? Nyapa?
Kersa ngriki. Ya, kersa ngriki. Kula jogluduk saged memuji. Insya Allah kathah rejeki. Insya Allah kathah rejeki. Lancang ya, lancang. Matur suwun dateng tukang diesel. Ingkang sampun boten ndusel-ndusel. Kesel to. Iya. Tuh. Hop. Jajal, iki kudu cetha lho. Iki improvisasi lho. Improvisasi spontanitas aku ndak tenan iki. Kan yo support, mendukung juga toh. Iya. Matur suwun dateng tukang Oh, nah. diesel. Ingkang sampun boten ndusel-ndusel. Oh, tegese leren ning kono ora ndelok. Heeh, ora ndusel-ndusel ning Kula ndongakne muga mari kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Tak dongakne awak ora kesel. Insya Allah atine ra mangkel. Matur suwun eksis laundry. Oh, kabeh terlibat ya? Iya. Oh iya terlibat, Exis Laundry. Ora mikir Rino wangi. Lah nyambut gawe apa mikir Rino wengi. Iya. Terus nih Rino wengi. Rino wengi. Terus, ayo. Rino wengi. Kowe ya bingung to. Aku bingung. Kowe ya bingung no Ya. iso. Ngono ngelokne Mas Aki, iko. Yo kalem-kalem. Kalem-kalem. Gak iki langsung. Nyapa kok dadak mikir. Ayo. Ayo jajal balesen Mas. Iya, Matur udah suwun tukang eksis laundry. sing ora mikir Rino wengi. Lah nyambut gawe ora mikir Rino wengi. Ayo Mas Ludu. Penontone do ndelok mriki. Aja lali nyucekke klambi. Iya, Bener pas penontone. Matur suwun Dokter Gigi Winardi. Kok sing mbok golek kirana to? Wah, Bu Winarti. iya. Matur suwun Dokter Gigi Winardi. Winarti. Mugi-mugi saged nembel gigi. Gigi krowok ditempel. Iya. Nembel gigi. Pinter, cerdas kayaknya. Pinter, ayo. Ngobati warga masyarakat ngriki. Insya Allah kabeh mesti mari. Loh, aku iso. Iya. Ayo jajal. Matur suwun karo bakul jeruk. Kene kono enek bakul jeruk. Ayo. Kuwi dalang kok ndi terusan kok ndi. Kabeh apa ya di Oh, terlibat. dekati no iya no Dirangkul. awake dhewe karo bakul ki yo manunggal kok. Silaturahmi. Matur suwun Hei, iki karo nek nganti bleset potong 200. Oh, karo bakul jeruk. Ayo. Yo. Silaturahmine apik saben pedhok. Karo kanca kabeh mesti matuk. Dienyang pira wae piyantune mantuk-mantuk. Iso. Matur nuwun dhateng sedaya bakul Pak Iko. Ayo bakul ya lagi. Tindak ngriki ora mikir mikul, ora mikir mikul. Iya. Ayo. Cara dadi pikul ora dipikir. Rono rene kabeh seneng kumpul. Karo bojone ben-bengi dirangkul. Rono rene seneng do kumpul. Bur, jumeneng bur. Rezekine karo bojo ya dirangkul. Wonten sinden namine Mbak Puri. Sinden Pak Eko cantik sekali. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Awake apik tur merahati. Ini memang dambaan hati. Puri, jawab Pur. Derek ke dalange Mas Eko tanpa musik. Yo, dicoba kecerdasanmu, jajal. Derek ke dalange Ki Eko. Dalang Ki Eko piantune bloko. Yen disawang awake dawa. Lek awak apa nek dawa? Lek dawa liyane no.
Awake ombo. Lah iya awake dawa iki dhuwur kae. Oh, iya. Yen disawang awake dawa Bareng ngadeg kaya buta. Cangkem kluthuk. Ku kok mus goting nih. Kowe kira karo aku kok cerita sentimen iki jarine apa to, Duk? kowe aja sembrono lho, kok koyo buta rumahmu. Ayo gila. Kok rumangsaku kuwi. Kok piyaine gagah pideksa ngono lak penak. Suwe-suwe kok marani gading nih lho. Napa? Wong iki sabar-sabare wong iki enek watese, Mas. Ngono. Aku ngene sik lungguh iki sik ngajeni sampean. Sampean butok-butokne aku ini jauh rumah samu. Lho mek guyon nyapa lho awakmu nesu. Lah lek awakmu nesu berarti kamu sadar. Guyon iki enek watese. Ning ngono iki jenenge privasi. Dalang karo dagelan iki ngono lho. Lho lek pancen serupamu ra kaya buta nyapa nesu. Lho. Berarti aku singgung mergo sampean persis kok. Lah iya. Lah, kok sango ora? Yo. Kaya buta. Lah kamu di ngocok yo ora? Heeh. Kaya padha ae mangsane kok iso. Nika dipun manfaatke. Mane dimanfaatke enteng niki. Heeh, puri. Sil bang Bur. Coba Dek. Ayo, Bu. Pelok Mas. Dek. Rada digawe jengkleng saiki, Nduk. Suwi ora gawe bawa caping gunung coba-coba. Selindro nyongo. Oh iya, slendro. Sorry ya, Bos. Sorry. Akan melu. Jane pelok ya ora apa-apa ning penak regeng selindro. Nah. Lah puri ya anu dua no, karo iwang no. Aja iwang kene, Nduk. Aja karo iwang. Iki tak bagi dhewe engko. Iki ben janda baru engko. Wah, aku seneng lagi nembang janda baru. Kowe lah dalah. Iya. Wah, gawedi ya niki ya. Jare senenganmu sing gedhi. Iya sayang. Iya. Oh, iwang mbok gedhe kaya ndek ngono malah udah. Ya. Nek gedine wong wedok, nek gedine lemune wong wedok ki aku ora samar. Nek gedine wong lanang, lemune wong lanang aku samar. Apa, Mas? Wis engko tak kabari. Oh, iya, Mas. Oh iya nek wong wedok gedhe lemu gak was-was, gak kuwatir. Wong lanang ki nek gedhe lemu kuwi mesti kuwatir. Manuke cilik. Mosok ya tur teh. Kare sing takon jenengan. Ono iki mbok aja tur teh ngono. Anakku lemu, Mas. Mulane tak nggih contoh anakku kuwi ngono. Ya Nduk. Kowe ora ngeroh, Bur, meneng Bur. Guyu. Kowe guyu penasaran piye? Kae urusan kok. Sir nyatakne ketoke Mbak Puri iki. Ndak iki gandengane Mbak Puri karo Mas iki bener ya gandengane ya? Benar. Kula kali Mas Lidin. Yo. Sinten Rien? Sekarang. Itu apa? Sini. Kamu. Oke. Saben ngetlak tombok kesel to, Pak. Siap dan. Nyawa Ngono, Bos. Energi. Coba sekarang giliran kamu ya sayang. Giliran aku. Nanti apa itu posisinya seperti Puri tadi ya? Ini ya. Agak jingking gitu ya. Ya. Pakai mencolot apa tidak ini? Kamu diam aja yang Diam cerot aja. saya. Oke. Wedok mencolot malah koyo jinglot. Lha variasi. Oh, variasi. Variasi kayak mobil. Ya pendak monoton. Monoton lah. Iya to Mas, lah aku lek mek meneng ya sampe seneni. Monoton kuwi nek budal dhewe gak gawe kendang, gak gawe gitar, kae jenenge monoton. Kuwi jenenge. Kuwi jenenge keyboard. Ayo. Guyon e wong kan. Terus sing dibayar iki yo guyon iki yo jenenge gitu. Kuwi nak aku. Biasane ngono ya aku lho sing Puri kok. Ya. Bang. Ayo. Duh. Oh, senten ono aba-aba saka gandengane iki lho. Semangat iki gini dong. Semangat. Kuda-kuda ya Mas. Stop menengok. Iya. Iwang jengdang pakai ngomong. Ian, Mas. Ngomong gudak-gudak. Biasa. Aku kok
Ini Sabar. terlanjur minum obat tadi. Obat Obat apa? apa? Mas? Sorengat. Apa Apa itu itu? sore ngat? Sore diobe isu jengat. Semangat. Oke, oke. Yen memaja amung karo janur Mas. Awas. Ayo tuh. Ayo ndang mencolot kok iso. Piye to, Mas? Lah kok ora sida mumbul. Lah iki ape? Bojoku ape ngendok ya? Iki ki ancang-ancang memberi kamu Peluang. memberi kamu waktu. Ngepas nih, ngepas. Kalau istrimu sudah begini, kamu langsung wek. wek Anu bangsong ya. Ayo. Satu lagi Mas Putu. Lagi Mas Putu. Tambah Mas Putu. Lebih keras, lebih betul. Kuwe terus. Ini lagi nyeneng kita. Penak, Mas. Penak, Mas. Loh, ya asik to, Bos. Pengen? Sini. Dapurmu kok malah nyeluk ya aku. Ya lek pengine pengen ning ya. Loh silakan kan. Loh, aku iki tuwek-tuwek lek kon kalah karo awakmu ora sudi le. Monggo. Loh, piye to? Iya to. Kok dikira aku iki guyon no piye? Jenglingane bapak le. Oh. Bapak pocong ya. Wong jengleng. Kusik. Entar ana gendae. Wis ero. Ayo. Ayo, aku les jenggleng ini. Rumangsane apa dikira aku wong ecek-ecek apa piye iki? Khusus Pak Eko tak golekne iki lho Iya. jengleng iki. Khusus Eko iki lho. Khusus Eko. Jengleng. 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 Iki ketara lek jakete lek tumbas ning gone. Haul. Wis to ben iki, saeneke. Saeneke. Wong tuwek iki saeneke doyan. Oh iya. Astagfirullah. Sik, Mas. Tang. Napa, Mas? Dalang iki lho. Nggih. 45 juta. Lah iya no. Katok 35.000-an. Iki nggih olahraga badminton kok le. Iki kathok badminton kok le. Keduran ora. Wong iki kok kula street lho apik. Ngene Oh, lho, kok larang. Gelak apa? Dalang kok masalah. Lah kok. Kok ngisi sini. Lah kuwi pasaran sapi lho nek tuku. Ngono, ayo. Aku jengleng yo. Pun derek panjenengan nek kersa. Sing penak, Pur. Eh, Ladenono bapak ya, Nduk. Oh, Alah, wong ya ambeien murung mari ngono ndak. Kok mladen bapak. ayo. Alah ret curet. Juluk aku kuwi Mas. Ayo. Pak curet. Delok adik dayanmu. Bapak. Asu yo. Tak omongi. Rene anu di Mas. Ngapa? Nduk tak omongi. Ngapa, Mas? Bapak gendeng. lah malah dikut. Arepe genjreng ora yo ngono to, Mas. Sik dililing, dicekel. Siap. Mosok langsung dilang ngono piye? Jegreng wong leyak. Kompuri, Pur. Kompuri, Pur. Penak kompuri yo. Rada maju rono, Nduk. Mboten. Loh, rada maju. Mboten kula wedi. Lah nyapa? Kula wedi. Dek wedi ora tak aku senggol wedi. Nduk, rada maju, Nduk. Mau kilo. Wedan. Kok asu. Siwang rene. Sabar. Aku ki dalange kok digilok-gilokne lho. Sabar. Lho, sampean iki ngono. Sik to, Sampean Mas. ki sing bayari ya Pak Eko lho. Nah. Lah kok sing sitok. Sitoke wedi, sitoke gila. Rumah samu ki, ya setidaknya ki sak wedi-wedimu sak gila-gilamu iki adep ana. Nah, ngono lho. Ngono lho, senajan tak asine iki yo ngilani tenanan.
memperankan. Masaku. Oke. Memperankan. Ora oleh ngono kuwi. Kene maju wong loro. Kamu apa aku? Wong loro. Sut ae. Sut ae no yo. Oh ya sik sut berang. Sing yo. Gagah. Puri. Puri. Lah Iwang aku ndak tatak karo Iwang. Rasa aku. Ayo. Madep pore ini. Woi nyamang ora iku to, Bro. Lah jenengan ngeliling ae lho, Pak. Wah demen ora tak liling. Aku lilingan. Kowe iki gila nih lho. Oh, masaku kok. Wah, aku kemarin ndak gawe setrit. Sesuk tak ganti setrit. Lah kok ganti setrit aku rumah saku iso ngenjang. Tahu Ngene kaya ndak tatak. Tahu tanggene street ini mah puput yang prowengkil kayak susu kirek. Ayo malah Siji ngelokke wedi, siji gila, siji susu kirek. Pokoke iki ning gone Pak Hari ora kajek. Sik khusus Pak Eko aku tak sing anu. Kene. Wis to tak benakne nek aku mesti iso. Ngapa to, Mas? Loh. Wah, iki ndak kuwi. Ora apik. Apik we. Bisa dibae we. Bisa to? Iso. Bisa to? Aku ngendang biyen panjen dadi yoga aku biyen. Tiba ya iso kok. Aku biyen dadi yoga suwi, Mas. Ya aku percaya ya. Dadi yoga. Tangki nungki. Wong tuwek kon nyawang bokong iku masaku. Loh, Apa masamu ngene ndak demen aku? kula sing dijak omongan Mas Kluthuk. Kok ya masaku wis ndak sakit jeleng. Merendahkan martabat. Ini juga bener iki. Kita serius iki. Sekali. Langsung jeleng. Langsung bareng jeleng. Langsung bareng. Tiba haus aku. Oleh darah muda kok ora harus. Wes bisa nih. Ngono kuwi. Pindho. Dajal pindho lek pengen asam uratmu kumat. Ndak kuat. Aduh, aku malah ndak kajen Mas, aku sewengi iki aku Mas. Lho Kak. Sing penting lak lunas. Kok kuwesel menggeh-menggeh Mas. Makane. Berarti genjang iki ya kesel ya Mas. Kok tak enak dadi dalang. Mulai nggo sajen. Sajen apa ora ada apa-apa ki. Sumpah iki serius aku kesel tenan aku. Oke. Aku selama mayang nggih Bapak-bapak. Jegleng sinden nggih sik niki. Kesel to? Oh. Nah. Makane enak niku lho. Wis. Rasane wisan. Wong tuwek ngono kuwi paling pol ya pisan. Tahu loro keturun. Ayo. Ayo. Cepitan. Banyol ndak kok guyu gitu. Kaci. Aku iki banyol. Kesel. Banyol ki aja terus-terusan. Oh, Mangga. Pacitan. Lambe tak diajen. Oh, aku sesuk ndak diajen karo anak buahku. Aduh. Nah, ngene lak kompak. Ngono kuwi ndak tak blet terus ngumpul dhuwur ben ada gerakan surprise. Ndak Cuwendek ngono.
Wong lek kesel lek bodoh. Aku ngerti lek kowe iki bodoh kesel. Kowe iki ra Kebanteren. Yo. Panas. ngono ki semayan. Semayan ngono lho. Wis mau sore iki privat mbok culek. Saiki ndok mbok degol. Ayo. Bro. Panas. Panas udan panas saling alih cepi gunung Janji sabar, wak ora kesusu, sawah Tegal. cepat-cepat ikut tandaku Nadyan wadon sarane Jarene wis keturutan. sing dikejar biyen nate janji saiki apa lali Syukur bisa gunung desa dadi raja ora ilang pikir padha lara Terima kasih matur sembah nuwun puriran nama Ardia Diwang. Sekarang anu Mas, Mary ama Ririn. Oke. Nulat do lagu utama. Tumrape wong tanah Jawi. Yo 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 yo. Sing ngaku iki jenenge Sinom Parijata Slorok. Slorok. Iya. Iki lak modele digawe sukses to. Ya. Nulado lagu utama. Ya. Sino ya enek. Jeno
Gimana? Iya. Nolak ko Oh iya. Enak. Iso lho ya. Wah, dhewe kok. Tembangnya aku pengen sing rodok sigrak, Mas. Oh, Mas. Loh, iki mau sigrak saiki sigrak. Janda baru. Oke. Yo, sampean apik banget nembang iki. Nggih, nggih. Tak gandengi karo warang kono. Siap. Tepung ke dhisikno. Yang kamu kesini, Dek. Saya suka yang agak tipis kayak Saya Yang tipis. Saya yang Iya. kayak Sermier. Sermier. Ya Kerupuk Allah. ubil. Ada Sermier. Ayo. Oke, siap ya, Dek ya. Coba. Ya, piye sik dicobano. Aku pengen jajal dhisikno. Kene Dek Ririn, Dek Ririn. Salam. Sama Om ya. Ya, Om. Coba. Deg-degan, Dik. Mas, larasmu rada kleru, Mas. Sing kleru, sing kleru. Sing dulu larase contong. Deg-degan, Dik. Ayo coba sampean. Yang nyanyi saya, yang berekspresi sampean. Obah, ngono lho. Deg-degan, Dik. Aku Deg-degan Dik. Iki lho, ini gerakan wanita yang mau nelek ini iki. Lunyu, Mas. Iya, iya. Yo balik neh lah, no. Oke. Coba. Oke, nggih, janda baru nggih. Oke. Ah. Siap, Ya. kanca-kanca, among rasa kalian Nyuku Sumardani. Sumardani. Yuk, sikat. Mas. Terus. Deg-degan, Dik. Deg-degan, Dik. Rene kalem kene lho. Ngono kuwi kudune ya, Mas. Tonton-tonton ndang kutung jeng-jeng dang ding cet dang ding cet dang ding tunduk gentak cet ngono lho, Pak. Oh iya. Coba. Ayo Mer, ayo. Oh, ya. Ayo Mas, oh. Deg-degan, Dadung cet, dadung cet, dadung cet, dadung gedung dun. Ya sing kuwi, ya. Deg-degan Dik. Pakai ngono. Ah. Batune gone ndi saiki? kuwi kok iso Pak gadul. Iso gadul. Nek batune iki anyar iki wis penak e. Lho. Iso gadul. Ayo. Deg-degan, jantungku deg-degan, nalikane aku krungu kabar. Ora ono aku ra ngerti apa bener ora wis pepisahan. Ayo Mer, ganti awakmu Mer. Tratapan Mas karo Mas Duduk. Piye? Aku ngene. Iki nembang kok sing gedhe ganti aku. Ya aku ndak oleh nang ngene. Oleh. Oh, ketoke dulure Budi Bintang lho. Nyamuk alas lah kan. Yo. Teratapan Mas. Ya. Nenone. Ayo.
deg-degan. Deg-degan, jantungku deg-degan. Nalikane aku kabare. Ora nyono aku ora ngakewo. Apa bener sliramu wis kepisahan. Kendangi sok blu. Yo. Teretapan jantungku orang ngira kepanggih kalih sampeyan tak kira sampeyan iki sejen lan jebulane sampeyan kudu Ganti jantung hatiku. Yang solo tuku selendang biru aja sembrono nantian aku janda baru. Ya. Cintaku Sekonyol-konyol kodang karo kowe. Mia, Rachel. Lantar bukan cara tutup rasa korban dilayan yang rapat dong Setino. cintaku Parikasan turun kemawani kanjeng modal bensin liter motor kotak starter tak hampir Riyayo kaca Iki mau wakeh pamundhut, Mas. dipun wasta Mas Ya, kesanipun remen wah. pun senasa mangke dipun pinangkani wonten season 2 Anu Kusumaning Wijaya. Kus lagu apa di sini? kok Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya. mboten Oh, damel ya. ning Pak Ya iya, Ini. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ya. Ini dong, coba tuh. nggih Bisa ya, Dik? bisa Iki sembarang iso kok. Lagu rung diciptakne iki nyanyi ya iki. Lho iki ning jero weteng wis karaoke ya. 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 Nadane pas ya. Sampun. pun Kopior. Saya jajar sepiro Mas, aku kok samar aku. Ya.